Ora nggo duit iki, Mas. Aku ora nggo duit ora apa tinggal ngomah. Nek go nyandi, Cuk. Pacarku go siji tok, Mas. Lah piye rok? Minggir matang. Pacarku go siji, Mas. Wis ora, Bro. Baline beda. Oleh iki nek penting gandel ae. Lumayan kopi. Rasane karo sama. Rasane ngomongnya piye wae? Ngerti aku kandani. Yo, Bro. opo? Ama bar dipalaki. Akas parani. Memang aku ora. Iso lho. Barane kono mau. Ayo parani. Mas ayo. Ayo. Yuk. Mangan yuk. Iku jalana wae iki. Wong iki semau. Pantai coy, aduh. Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you're ready. How fast I really am. I'm fast as fuck, boy. Holy Jesus. What is masalahnya apa sih, Ro? Kok jadi yang capek? Kalau nih gue naik, pot apa naik? Awalnya gue ayo mau masak kopi iki mau. Iki palak, boleh pite kancaku lho. Kowe ya salah nek ngono iki malah ya. Assalamualaikum. Pede kose doli Parah yo. Kowe iki apa nek isor iki? Kowe nek kene. Kene jas. Kose. Tunggu kita. Apa? Iki lek masalah apa sih? Malah klik. Iki mau salah anu piye mau ke ditone mau. Ditane kuwi sing salah kok. Sing salah. Ya critakno ae. Yo, Padha enak ngono. Ngerek ane. oke. Nah iki kancaku Kancaku iki sing cerita sing. Oh, Mas pertama niki kan ngene to. Aku dhisik. Oh, terus iki. Oh, jarene warga mau ngerti gowo kayu nek dene yo tak parani. Marani ae. Wis kene ae nae. Kok jaluk ngapura mbane glegur cara apik to. Jaluk ngapura ae capek. Oke Mas, kene
jarep ngulangi apa ora sih? Benar bener. Itu tadi ulang tak. Selesai salah anak-anak. Tutup palamu. Pokoknya langsung ada Pak kepolisian yang bicara. Emang apa ngomong lagi? Pala kok. Pala kok. Terus kena stang. Dan rasa panjang lebar ya ini kota. udah deh Singapura. Salah kono. Mane ndak susah-susah dawa. Terus dia njaluk ngapura ae. Ada tulangin nih. Wis kan penak to di. Tingkat kan enak. Kan Ini sini. Sini nanti bisa. Wes. Ulang-ulangin dah. Ulangin aja. Alin dah. Rame. Oh, belah. Ah, itu menang. Sudah menang sekali gol